pun Kanjeng Sri Narapati Manik sejati ning alam ingkang timut ing jagat Paman Patih Mantrayaksa kawula nuwun wonten timbalan ingkang adawa anak Prabu Sasrawindu amiji dumateng ingkang paman ing kepatihan Paman Madyanto panjenengan ingsun Nyakrawati mbau bendha menyang kawibawan kemul kamukten mongko dadi ratu ana ing negara Sengkapura. Nanging aku ora bakal lali karo daratan tembungi para pinter lali sumber bakal ketiwasan. Maknanipun kados pundi? Aku bisa dadi ratu mblegedhu kaya ngene merga sih katresnane Kanjeng Rama Adipati Kangsa Dewa. Monggo wis teman sejarah lamun to Kanjeng Rama Kangsa Dewa kuwi disedani dening biyen bocah Widara Kandhang sing jenenge Kakrasana lawan Narayana sing ripalungguhan wis dadi ratu ning Mandura lan Ndarawati Baladewa kawan Kresna. Mula kanggo srana ngangkat derajat kamulyan dadi anak sing pinter mendem jero mikul dhuwur marang wong tuwa. Utang wirang nyaru-wirang, utang pati nyarpati. Nanging nyuwun pangapunten. Menawa boten langkung prayogi bab menika dipun penggalih kanthi weninging raos. Winjang menapa jagat menika tentrem menawi wontenipun namung les winales ten pinatek. Pramila saking menika lan mestinipun ngandika ugi sampun ulak pawarta adol pangrungu bilih Ratu Ndarawati menika Narendra ingkang wascita prasasat kadi Jawata ingkang ngejwantah langkung-langkung nata agung Mandura Prabu Baladewa menika sampun kondang sampun kawentar Narendra ingkang kejem keliwat ukur. Kula mboten purun menawi jengandika mangke malah dipun keduwung tembe wingkingipun. Nadyan pinalana mrumpak mrimang tiya medhot. Humrape Sasrawindu tang wirang nyaru-wirang tang pati nyarpati. Aja kakehan gunung sing tanpa gunung. Mumpung ripalungguhan iki wancine barat wis budhalake Prawadya Bala tumuju marang Ndarawati yen ngaten wedherekaken.
penunggu pateh nono penunggul apa dosane dosa kulisa sama ojo di ndak wala lah iya bener kandamu wali sumber tamping bringo sak kepel jadi pelintir wae aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa jenengmu ngendi omahmu pira umurmu apa agamamu parandang aku tak tugel kulumu langap patung ucap lekno mripatmu jerengen gobokmu Senopati Dwarawati Satya Lesan Pura Raden Setyaki balik kowe sapa muri saka negara Sengkapura kesete sesembanku Prabu Sasrawindu kumandhang garba kang dadi aran kowe aja melu celeng bola ten kebola tengen gage kowe nyimpang ngiwa utawa ngendhalan iki bakal anggo bacut goleki Ratu Ndrawati lan Ratu Mandura yen wis ketemu arep ngopo bakal krincung sikile bondo tangane tugel gulune yen teko kaya mengkono kowe teko ana negara Ndrawati butuhmu ngarep waton Sulaya ora perlu kowe nyumbari marang sesembahanku sakloro malah ripalungguhan iki aku gawe giri sayembara karepmu kowe kena ketemu kelawan sesembahanku Sri Bathara Kresna lan Prabu Baladewa waton pinter nyempal baune Setyaki pile mangkahan rusa sumber lindo katara bumi kunjing kumaluduk guntur ke asto si keparat murang toko koyo wong lanang
Oh!
Raseksa pura kagiri-giri
nyolir prapoto apan kau lakat oh kecil pacar manguing mungsok amin tolawan anggrolir singonapto oh Putreng iblis rakat setan podo cek-cekan ngapa to bu suarane kecil ben jeneng iki perbedaan suara iya bapakmu kalah Pak Sawang Wadya Bala saka Sengkopro padha dadi gotongan Katrak Jangwong Warawati. Sawangan iki Patih Mantrayaksa. Janjur aku minggat tak glundungi remuk balungmu.
Sampeyan iki, Pak. Kula ngertos ketok lincah polahe, butane ketok yen asli sampeyan. Kula kek lahir iki buta nek asli-asli pripun. Kula seneng ngerti dengan koprol kaya ngoten niku. Nggih, Pak Gedhong. Koprol musuh kalih Setyaki. Kula biasane musuh bojo kula nggih kula koprolne ngoten niku. Sampeyan niku ning kula sampeyan sampeyan kok semune kasor ing yuda. Nggih. Napa kira-kira wong Ndorowati nika mboten mangcokot gulune? Lek badhe nyokot niku pripun mong mrika polahe kaya kitiran. Mongko kula nipun mangap pun nglokor badhe nyokot ning mrika niku polahe kaya gansingan ora gelem meneng. Nyokot niku penak yen sing dicokot niku meneng. Mriko polahe kaya kitiran. Kok benten kali kula. Yen kula malah semuyen polahe musuh kula kaya kitiran ngoten niku. Napa mboten mang untal Malang? Ponorogo akeh untal-untalan ndarak ning Malang niku napa? Ngangel. Tetane pripun? Kula kasor nyuwun pangapunten nggih. Kula contoni perang. Aja mungsuh karo perduit kroco-kroco niku. Kula golekane wong Mandura utawi wong Ndorowati Prabu Kresna utawa Baladewa. Badhe kula kencang nggon manbuh teknik kula keproki saking kasuwen.
Mara saged diwuri ampian kaya wong rebutan kaya menjangan mati aja mung Setyaki napa Mandura Prabu Baladewa tandingono kridaku so iki Narendra Sengkapura putra Swargi Sang Baswara Kangsa Sasrawindu sing dadi aranku karepmu gawe gendro gawe geger Ndrawati apa utang wirang nyar wirang tang pati nyar pati durung marem ramung taku drum sengokop getihe Baladewa karo jenenge Ratu Ndrawati Bathara Kresna yen ngono kuwi ndalek Radawa umurmu jarak karo Ratu Mandura ndak pekintraka jaman kowe kaya ngono dipamerke ning Ndrawati maragake melek om mripatmu sawangan iki pusaka Mandura Kyai Sendata Nenggala sing wis glandang nyawane menungsa mayuta-yuta ripalungguhan iki rasakno luwih dhisik yen semune krasa enak oleh tanduk What?
jagat Dewa Bathara ya jagat mangestuna bener kang dadi dawuh pangandikane Bapa Ndabat lamun tori palungguhan iki menungso sing mapan ana ing Astana Gada Madana kene semune wis kelangan kiblat ing atase papan pakuburan malah kanggo srana maksiat wong sing gandrung kayungken mendem karo gebiaring kadunyan sing yektine ora sepira wajine muga-muga Ratu Ndrawati iki sing duwe kemanden jajal wong-wong sing mungkar tak elekake sesembahan kula Narendra Agung Ndrawati Sri Bathara Tresna sembah pangabekti kula kunjuk Gusti sungkem kula kunjuk sinuwun bekti kula kunjuk Kanjeng nggih ndak tampa gawe bombong rasa kuruhanana kabeh para kawula kang mapan ana ing Astana Gada Madana mara gage gatekna kang dadi gunemku urip ana ing alam donya kuwi aja nganti aja nganti urip ning donya iki kok gayuh nganti tok pati yen bab sing nduk gayuh kuwi ora kok gawa mati ndak baleni dawuhku urip ana alam donya kuwi aja nganti gayuh nganti tok pati yen sing nduk gayuh mau ora ana gunane tumrape wong kang mati mergo urip kuwi yektine mung sak kemprangan saged biaring kilat dene ingkang langgeng ya kuwi urip sak bubare mati apa meneh kanggo nuruti kanepson kowe njaluk tulung marang para luhur ingkang sumarya ning kene merga para luhur ingkang seda mapan ning Astana Gada Madana kene kahanane mulya apa rekoso aku kelawan kowe iki durung ngerti wong urip kuwi sing bener mung budidaya lan ndedonga dene dadi lakon ki mengko kepiye pasrahna marang pangeran ingkang maha urip
lan manungsa kuwi aja sok samar karo uripe merga wong urip kuwi mesti wis dicawisi penguripan. Sapa to sing nyawisi penguripan? Ya kuwi Gusti ingkang Maha Urip. Tumindakmu ingkang nuruti mungkare karep banjur njaluk tulung marang para leluhur lan bangsane jin setan yekti yen nganti kowe nyiwakake panembah marang Gusti banjur nyembah bangsane makhluk apa wae sak liyane pangeran kuwi mujudake dosa ingkang gedhe sing ora bakal antuk pangapura saka Hyang Agung. Lajeng menapa tiyang ziarah kubur lan nyekar wonten ing sarian menika boten pareng sinuwun. Sikile. Yektine kabeh mau gumantung saka niat batinku dhewe. Kula nyekar ana ing paguburan sing bener ya kuwi kanthi srana ngucapake kalimahing Gusti. Nyuwune tetep marang pangeran supaya aluse ingkang sumare ing kene diparingi padhang lan dalan sing jembar. Diapura dosa lan lupute dipapanake ana swarga ingkang kebak mulya. Ya kanthi cara mangkono iku anggonmu mulyakake para leluhur. Lan kowe ora perlu kowe iki njaluk mulya. Waton uripmu kok rengga kanthi mulyakake wong liya anut agama kang rinasuk. Bakale uripmu uga dimulyakake karo sing gawe urip. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Kanjeng. Ngaturaken panuwun sinuwun dene paduka sampun paring obor pepadang dumateng petenging jagat kula. Nggih boten langkung sendika ngestokaken dawuh nuwun pangapunten menawi patrap kula ingkang babar maksiat menika ngregeti mapan wonten ing Astana Gadamadana. Kanca kancamu perintahan kandhanana supaya sumingkir saka Astana Gadamadana. Merga papan iki bakal ndak resiki, bakal ndak bangun lan aku kelawan Koko Prabu Mandura bakal nindakake ibadah mapan ana ing kene. Yen nganti ana pawongan sing tetep ngumbar dosa, ngumbar maksiat ana ing kene, aja getun keduwing nampa pidana gedhe saka negara Ndarawati lan Mandura. Inggih Kanjeng. Yen aku ngampo diwedhek samukul.
Yektine sukmaku sing lambrang mubengi jagat. Nadyan paribasan nganti gapuk mas naisanku aku ora bakal kendhu ora bakal ngloko anggene goleki marang sejati ning katresnanku. Nyawa bisa uncak saka raga, ragaku bisa remuk bubuk dadi rempon ning katresnanku suci nganti jagat kiamat ora bakal bisa ilang. Biyen aku tresna karo bojone Rama Wijaya jenenge Sinta, merga Sinta kacondokan ya kuwi Batari Widawati. Ripalungguhan iki aku wis meropok namung to. Sakmusnane Dewi Sinta ngancik ing jagat iki. Widawati manitis marang putri Ndarawati ya kuwi sing jenenge Bratajaya utawa Dewi Warasembadra. Kumrika kakak pengin jumangkah. Aku ora bakal tentrem, aku ora bakal marem lamun to durung bisa ngokop jatine katresnan lawan Titis Widawati. Sembadra ana kuwi tolong kowe.
ditantarani aneng sang dosa muka ngreyang kemul mega mawan mripat mencorong nganti kaya singa barong upadi jatining katresnan inggih titis sang Widawati ingkang mangkono wae Prabowo gara-gara Jawi Wetan. matur sembah nuwun. Manut jam kula menika jam 1:30 enjang
Petruk sowan wonten ing dalemipun kepunden kula ingkang winantu pakurmatan keluarga ageng Eyang Minah ingkang dipun pandhegani dening Bapak Mayor CPM Ujito SHMM sekalian Ibu Sri Wahyuni. Lan saderengipun nyuwun gung samudra pangaksami mboten kok kula niku dadi dalang ngundur lumuh nyambut gawe niku mboten. Yen perang kula kula pasrahaken dumateng anak kula pamriye mumpung niki tasih libur malam Minggu mongko Senin wis sekolah meneh kula caosi wekdal supados nderek gladen wonten ing mriki naminipun menika Mas Gelar Pamayang. Ketoke ya awake gedhe dhuwur ngoten niku ning asline tasih kelas tunggal SMP. Menawi ngen traupan niku pancen mirip kalian Bu Desi. Ning aluse karakter niku sami kali bapake. Larine mendhe. Adatipun bocah lek badan ngoten niku kan mesti disangoni karo mbae, karo Pak Dene, karo bulike. Yang liyane digegem dhewe ya gelar langsung dipasrahke ibunya, Bu iki Bu. Apik. Nek adike sing jenenge Rangkung Basundari mongko wedok sitok. Wong Pak Dene sing jenenge Pak Ditomo iki rong nyangoni mbok menawa lali apa kuwi mergo putune Mbah Sukron niku kathah. Ngono dhek iso protes, "Hei, Pak Ditomo sampean rung bayar." Wong ngono kuwi sak ikhlase kok dipadake nagih utang lho, Dok. Lah, ning nggih tetap kebanggaan menyiapkan regenerasi menika penting. Apa to gunane bapak ini mayang tekan ngendi-ngendi gamelan wayange pirang-pirang yen anake siji-siji ora ana sing gelem dalang. Niki mangke kula nglumpukke wayang nganti pirang-pirang kotak, gamelan nganti pirang-pirang set tan ngrungu karo anak yo malah didol. Ampun didol. Yo pamane mayang karo adol wayang boleh. Boleh. Nganti adol wayang tok terus keseniane ditinggal niku enggak boleh itu seperti itu. Nah, kejawi saking menika nggih pancen alhamdulillah dipun paringi kanugrahan dening Gusti anak sing iso mayang nadyanto nggih nembe sinau amargi bloko kemawon Pak Mujito kula wingi pas napa niku poso niku gandeng kula niki wonten keluhan teng driji kula niki jah manis niki kudu dicopot kukunipun kepeksa kula copot. Niki mulai tukul niki punan. Ning menawi kangge gerak sabet sing rada atraktif ngoten niku dereng wani. Kula nggih gumun niki keng napa niki mboten ngerti. Nek ngerti-ngerti lara tenut yen simbol niku sakite mboten umum. Mongko yen karma niku kudune ora iki sing iki lho. Ora. Malah iki. Ngono. Mbak Elisa sik jomblo kok yang ngerti. 100 masih jomblo lah pengalaman. Sak njabane lumrah nih. Mila Pak Mujito nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun pangapunten ingkang agung saestu. Lah sak menika gentos kula tak minangkani pamundhutipun para sepuh sing adatipun anggere kula sowan wonten Ponorogo. Bu Gesi niku yen ning radio kali Pak Anom mesti kok nembang tutut manggung ning bareng melu bojone dhewe malah tau tutut manggung niku. Kula pitados sing tasih keparenggang niku genah piyai sepuh sing tasih kemutan sok nyetel radio ceklik ngoten dalangipun Pak Anom Suraka terus kutut manggung melengking dening Sinden Kesi. Saderengipun kula ngaturi Mas Gareng kalian Mbak Elisa. Yo, Bu Kesi gemene wektu disanggawe tak aturake karo Bu Sri. Kok Bu saking Surabaya, Bu. Kula mayang teng Ngawi jenengan nusul, wingi teng Karanganyar nusul sekalian nyewa mobil. Wingi teng Madiun yo nusul. Kok nusul terus to Bu nanggape kapan lho. Mboten dipun tresnani kula pun matur nuwun. Monggo Bu Kesi Rahayu istriku tersayang. Saya Pak. Wengi
Musik kene sing lagi dirasake kaya soper. Lho jare pengen ngrasake Mbak Elisa. Oh, ya ana nggone dhewe-dhewe, lek sing klasik iki jenengan. Nek lek nganggo goyang-goyang niku pancene Mbak Elisa. Dadi ana nggone dhewe-dhewe iki sih. Anakku gelar pamayan. Gelar apa semua ini lho kan? Gelar. Sesuk lek dalang sampean lek cedak sinden aja nakal lho ya. Aja kaya bapakmu ya lho ya. Biasane ngono lho Le, dadi dalang ki ujiane abot. Sampeyan wis siap nang dadi dalang. Enek sinden ayu pengen nglirik, tak jewer kupingmu pendek tenan. Heeh. So lek anu wayangan rasa nganggo sinden Le. Panang wae. Ya Pak sambate. Mangkene Pak Muji. Aku lek anak lanang pamane karo gelar Mbak SMP itu mereka ya saiki Pak nganggo apa jenenge iki minyak wangi. Nanti nek bapak entek. Wes cacake rekae ya wis mulai tebar pesonan sekolahan. Wes SMP aja kaya ngono Pakmu biyen SMP ngerti apa-apa lho Le. Wong bisa rapi karo mbokmu nak rawangi nangis kejet. Tak percaya. Ya. Rasa bapak-bapak ingkang tasih kepareng wungon. Kangen apa mboten kalian kutub manggungi sinden kesi? Alhamdulillah. Kangen lho Bu Kesi kaya ngono. Nggih, matur nuwun. Kula ugi derek ndedonga tembang putut manggung menika kula kintunaken dumateng keluarga besar Bapak Mayor CPM Mujito sekalian Ibu Sri Wahyuni. Pangadap ing ndedonga mugi-mugi tembang putut manggung menika saged dadosna kiring donga dumateng Eyang almarhumah Ibu Minah. Nggih. Mugi-mugi Mbah Minah manjing wonten kasuwargan tentrem ayem nyanding mirengaken tembang putut manggung. Lho pirang lho Pak? Nggih. Mau ipun ngingok kula Mbah Minah. Saya nak derek kula mboten. Panggung kok tasih kathah. Sinden-sinden sik arep njaluk hais. Selek tuku hais ta. Engko terus digawe kae apa iki kursine kaya pilot ngono kae. Aku sok terus melu nang kono. Ayo jalan Pak Rawadi. Cocok tenan dari supire ya sandel karena itu dulu sebagai alun-alun dhisik nggih kita sewakne lho Den sinden alun-alun dhisik Apa ini? Semplang
saestu Bapak Ibu Pak pun kula Pak Mujito jaman tasih gandrung-gandrunge kali Bu Kesi anggen musuh Pak Anom Surata ngoten Bu Kesi nembang kutuk manggung ngoten niku kula niki nyapa iso kringeten dhewe ngoten. Ya kula pun batin minta kaya apa aku sudah galang terus duwe bojo sithik kaya ngono kuwi. Tangis kula kalian Gusti Allah menika dipun ijabahi alhamdulillah sampun kelampahan kula mengku Sinden Tulungagung Kota Marmer nenggih Ibu Sukesi Rahayu. Elok tenan niku kemurane Gusti nganyipta jagat ngantos kados mekaten menika. Dados menawi kula sok nyandaraki Mbak Elisa ngoten niku janjane nggih mboten guyon niku jan. Guyon jane ngoten niku mengke men suasanane niku men saya hidup ngoten niku saestu. Dasar dalang. Maklum kula asline ora setuju nek aku dadi dalang. Sampeyan kula yo njarake sinden. Aja lho ya. Iku arep bahagia Bapak ngono kuwi lho. Mbok isine anak-anakmu lanang gelar ambek rangkung lho. Sesuk ning omah sampean diprotes lho karo cah loro. Pak mbok njarake sinden mesak niku lho, Pak. Sing ngomong sapa rangkung mbiyen ki aku njaraki niken salindri genah, Pak, lanjutkan, Pak. Iya. Ayo. Saged istirahat riyen Bu Kesi. Yo disambung Umi Habibah manggung diantok wirung kulino nganggung mikutut. Ayo. Sinau dhisik. Sinau nembang no maksude. Meken saking Pulung Ponorogo. Iki domestik iki. Kembal guys, dua. Kembal guys, dua. Ya guys, dua. Ayo sim, kita sim. Dua. Kula mboten salah, Haji Mas nggih mboten salah, lukis nggih mboten salah. Sing salah niki rezim. Jas ya Umi Habibah suarane melengking. Terus nduk, nduk. Mangga. Hehehe. Mangga. Hehehe. Jaten gong neme saiki seluruh perunggu sitoke wesi. Lah apa nyepaki rambu. Ya iki. Orang ombake mburu-mburu. Apa yang ngono kuwi jaran Pak. Oh iya. Apa-apa. Nah, tandukmu. Ayo. Mas tak kira lek Pak Gareng munggah lagi mau. Matur nuwun.
iki ditimbali karo Bapak Mayor Mujito. Ayo, sugeng lenggahipun Bapak Mayor Mujito. Lho. Sugeng lenggahipun Bapak Mayor Mujito. Bapak Mujito langsung mantuk terus astane iki mlebu ning sak. Kukur. Yo, mlebu gending, Om. Ayo.